josiro banget banget olehmu bunga ono dunyo malaikat jurupati lirak lirik marang siro oleng lirik malaikat arep nyabut nyawa siro oleng nyabut ah nanteni dawe kang moho mulia. Ojo enak-enak turu elinga maring patine yen dipundhut Gusti Allah manungsa karek gedune umur manungsa bang dino suto ayo poro kanca padha tobato urip ing dunya piro suwene ibarate wong mampir Ajo Gusti nyuwun ngapura sedadahe dosa kula lan dosane tiyang sepah kula lan dosane guru-guru kula. Ajo Gusti paring rahmat sedaya kesaenan kesahenan wonten ing dunya selamat dunya selamat akhirat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha kita pian ora ono lan sak menika dados ono dinding meneh ora ono padha bali marang Allah. Ayo padha ibadah mumpung anduweni nyawa badan siji bakal digowo ojo nganti nemu disiksa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Syekh Abdul.
kasih Allah, selamat dunia, selamat akhirat, injik melepet wonten suwarto. Widodari batang puluh, kasur babut mendak mendut, kawisane wong kang bekti maring pangeran kang maha suci. La ilaha La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Syekh Abdul Qadir Waliullah Luweh moro luweh susah rasane wong ing neraka klabang geni ula geni cawisane wong kang ora bekti gumebeng dawuh pangeran nanging ninggalno sembahyang ilingo nyawa bakal ilang iki wis akhirul zaman La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Syekh Abdul Qadir Waliullah Ojo dianggep kuno lakonono perintahe Allah yen ora kerso ojo ngino ajarane wali songo iku yo werna-werna zikir tahlil kirim donga iku ajaran wali songo La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Syekh Abdul Qadir Waliullah Qadir Quran lan sholawat iku kudu dikulinano ya roh kubur aja dilalekno iku donga sing diterima dakwa dilawan budaya kaya dene Sunan Kalijaga pituture manjing ing jiwa iku cahya sing ora krasa La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah
iso diamalno wis kabukten rikala semono akeh manungso nyembah brahala anjur sadar musrik ditinggalno kumantil ngecilan selawatan merasuk badan kabeh jeroan mukjizat rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha sana kata ojo siro podolahan eling zikir maring pangeran iku bisa dadi dalan lelakune budi pekerti manggon ono sirining ati senajan apot dilakoni Gusti Allah.